Nggonku ki nek kaya apa-apa ora wedi iki. Kondang. Iya wae. Gak apa-apa. Oh, kondo dhewe tokno. Ora kondo dhewe tokno. Aku kupan gombal. Antarane ya, antarane kok kono. Nggih. Antarane nyawane ya. Sirahe ngono. Krukupan ngono. Ya kuwi. Nek wani men Mas. Lah iki sik lah nyekel piye? Nah, Kono-kono kono. Nyantol engko anu umpan kono awak. Ah. Ndelok sih. Weh, ngucah. Melek. Lilit Mas. Nggih, mboten ana apa niki. Mboten napa-napa. Gak apa Mas. Mboten ana. Mboten napa-napa, Mas. Gede banget. Nggonku ki nek kaya apa-apa ora wedi iki. Kondang. Iya wae. Gak apa-apa. Oh, Kondo dhewe tokno. Ora kondo dhewe tokno. Wes tek sirahe tek muntel kok. Mundur iki. Betul, seret nah. Coba tekan lho, nek anu balungnya tengah tugel gak ora iso. Mas, nama lengkapnya siapa? Yuni Setiawan, Yuni. Yuni Setiawan. Mas, bisa dijelaskan kronologi penangkapannya itu bagaimana tadi? Anu Mas, itu tadi malam makan angsa. Terus rencananya udah mau lepas, tapi anu udah ketangkap duluan. Makan angsa Makan berapa? angsa satu, tapi Satu. belum dimakan. Milik warga ya. Iya, Eh, ada berapa ekor ini ularnya yang keluar nih? kira diperkirakan dua, Dua. yang besar, Ini yang tertangkap cuma satu. cuman satu. Emangnya di daerah Miris ini masih banyak ya ular piton seperti ini? Masih banyak Mas. Sering nangkap ular gini Mas? Sering, tapi kecil-kecil bukan besar seperti ini. Baru kali ini nangkap ular besar seperti ini. Baru kali ini. Ini Iya, panjangnya berapa? 3 meter 20. Dengan berat Dengan berat diperkirakan 10 kilo. 10 kilo. Iya, Mas tadi malam itu nangkapnya sendirian atau ada temannya? ada temannya, Berapa orang? dua orang. Sempat ngelilit. Sempat ngelilit, iya. Mas ini rencana ularnya mau buat apa nanti? Kurang tahu mau dijual ya, kalau laku, kalau nggak laku dipelihara situ. Jadi ini di daerah sini masih banyak ya ular-ular Iya, ini. masih banyak. Tapi masih kecil-kecil banyak, Mas. Warga sangat resah nggak? Enggak. Enggak. Iya. Sempat ada warga sini yang ke kebun dililit ular atau apa gitu? Belum pernah ada sini. Belum pernah ya. Iya. Berarti aneh gunung. Jare piton Sumatera lho iki jarene bathikane makane rada piye beda karo bathikan kene. Gunung. Warnane rak ungu. Kirae man kenceng. Karo ngampar kawe gede katek sithik. Pak Dek. Mboten apa. Oh, lah ya pelangi apa ya? Itu ular ayo mantap ya, Dik. Anakmu iki makan iki. Gak apa-apa. Ya gede banget sih. Eh Mas, Aku apa? ben nang jero bakon kok lu kena. Kena. Apa nggih? Enten meneh, Bu. Nang kono malah enek iya. Iya. Heran.